Cek. Dimohon perhatiannya, ya. Kami mohon sepeda yang diparkir di tepi jalan, kami mohon ditempatkan yang sudah disediakan sama panitia. Nyuwun tolong kesadarane, nggih ya. Supados boten macet jalane. Tolong panitia kalau bisa diberitahu sepeda yang diparkir di tepi jalan biar nggak macet. Nun sagenging para rawuh, para kadang sutresna budaya kakung saha putri kang dansa tuwin hormatan. Menika watur pasugatan tari pencak tunggal ingkang sampun diaturaken kalih para kadang putra saking warga agung Eyang Singajaya. Mugi tansah saged jaminipun saya ugi panglipur ing manah para kadang sutresna budaya dikinasih kang sampun rawuh dhateng sasana papan pagelaran. Kang yen dijarengan sajengipun atur pasugatan tari kuda kepak ingkang badhe diaturaken kalian para nayaka saking warga agung Eyang Singajaya. Tos pundi babaripun kula sarwa namung saged ngaturaken sugeng siang sugeng pinaringan sekeca sugeng kapriksani ngantos titi paripurnaning pagelaran. Zikapru audio nuwun sumangga. Waraka Eyang Singajaya. Kapireng pengeling bangsa Lokanata akiring jekaring para nayaka Eyang Singajaya. Ayo Latala as Eyang Singajaya.
Harus. Eyang Simo Jaya. Eyang Simo Jaya.
kagem panitia niki nedhi toya ten ember sepindah malih kagem bolo-bolo panitia niki nedhi toya disalep ten ember matur nuwun. Art pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu iling jamane semono wis tok kapito katiga ning pinggire bengawan wayah sore mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan joko Gusti kang paring idi lan pasti kita sadherma lampahi ning pinggire bengawan wayah sore mung tansah kelingan gawang-gawange semut ayu gawe sedih atiku Eyang Singojaya.
Ayo. Awas. Enak-enak nih, Cok. Elingo marang janjimu wong ayu nyendrani saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki ato dunungmu wong kacuk kuning tandha katresnaku kacukune dadi pepiling nalika biyen kowe isih nyandhe prana mrene setak gogo ora bisa kadian mung sadelo ake-ake ndek baliya wong ayu aku kangen kataku sliramu kacu kuning tak jak tunggu baliya wong ayu kumpul karo aku
Dintekno le. Goyang kembali bareng Eyang Singojoyo. Jika audio profesional production. Yo. Wis dadi yang topeng ati ganti kapan kok bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen pengira bisa turu bayanganmu mlaku pikiranku kok kaya ngene rasane wong tansah kangen pengen weruh dheweke
apa bisa aku nyanding sliramu Dowo ngayu kang dadi pepujanku dulu ngono rasa kangen atiku kanggo esok manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis kalah kanambyani tak suwun rina lan wengi dadi tamba kangene ati iki Eyang Singo Jaya Ars Oh Eyang Singo Jaya
rasa wee kanca kok tega nglakoni nganti saiki aku isih lara ati angel nggonku nglalekake kasunyatan iki ngrampok ati nanging dikelanono kabeh mawon dumati senadyan panas ning dada aku kudu bisa nampa sepisan iki aku paring pangapura aja nganti dibaleni eling lan jujur kuwi kang utama aku ra ngira kowe tega nglanggar janji kaya wis kelangan rasa wee kanca kok tega nglakoni nganti saiki aku isih lara ati angel nggonku nglalekake kasunyatan iki ngrampok ati nanging dikelanono kabeh mawos dumati senadyan panas ning dada aku kudu bisa nampa sepisan iki aku paring pangapura aja nganti dibaleni eling lan jujur iku kang utama non iki saking para rawuh para kadang setresna budaya kakung saha putri kagdat satu kinara patet mereka watur pasugatan tari kuda kepang mabuk sampun nglanturaken wonten karsa panjenengan sami mugi tata saged jaminipun sayogi panglipur ing manah para kadang sutresna budaya edi kinasih kangge dicara kasajengipun atur pasugatan tari ampak-ampak Sang Prabu Singobara